apa ngono iku. Emang iku lho, gak tau cangkruk bos jadi dikaplok ada iku. Wis biasa nih, jangan ngarek ket gendaan ngono kuwi. Gendaan Mas ya ngono, tapi wingi kabar-kabaran wingi pedhot jarine. Marine lek golek info arek iku. Wis jarno kok sih, jenenge kanca dhewe. Oh ya, teko brebek raine abang kabeh mer dikaplok sapa le? Kenapa nangis pertama? 20.000 pertama. Ngene lek pedhot ngrepoti wong akeh rek. Wis gak ono ngene-ngene kan. Gak ono, Cuk. Wis gak ono Apa sing kok iki 20.000? Apa maksud Mang Nadia mang. Mangan tahu petis naku nambah Rocky mang. Mau angkel aku. kok iso iku mbek Rokim? Lah Rokim lek welek ngono sih. Ya mbo. Sik tak kok nangis lapo? Kok nangis lapo? Ya Nadia mbek Rocky mang sih nang siapa? Lah terus iki 20 maksudmu apa kayak apa? Kayak apa rek kono iku gak ero masukan. Ya kan nek misale nangisi Nadia wis pacaran mbak arek lanang ae kon, Cuk. Karuan ngono wis kon ku ngrepoti arek tok mang lek pedhot mang. Ngene iki aja info-info lapo kon iku. Berarti mang nambah lanang kon. 20 gitu kok ono sego sulami ae lho. Coba jurame enak. Enak, Cuk, sego sulami cuma. Enak mana mbek Rocky. Iya asli. Ayo wis apa iki mulai iki lho. Gak ono aja ngrepoti kabeh kerja. Ono sego sulami, Cuk. Oleh telu, Cuk. Mana nang ndi ono rek dolen kancan ono aku info-info tau. Tule ono, tule mbek Rokim kono, Cuk. Lapo mbek kene. Iki ya 10.000 iki ya. 20 iki ya. Gawe nak radio, Cuk. Oleh 3 lagu, Cuk. Iso mangku pisan ngono. Kon kok terlek anjen gak nyewane aku. 20.000 oleh 3 lagu iso gawe karaoke, Cuk. Ya orang pulang dudu bakso tok iku wis sak selilitan. Kacokane arek ku genah nambah lanang saiki. Ancene kok iya. Ki arek iku, Cuk.